Paket kamar 4 juta, paket pencak singo iki, Mas. Pencak singo iki piye Mas? Lah jaluke motif saka dulurku ki ngene iki lho, Mas. Oh, motif pencak silat. Motifnya pencak silat es hanyel iki, Mas. Iya. Iki nggon lipatane baju. Terus sing sebelah kene iki enek nggon gantungane gamis, Mas. Utawa trono-trono sing dawa-dawa. Iki bahane apa iki? Iki bahane aluminium kaca, Mas. Lah umpama sampean pengen request motif oleh foto keluarga, fotomu dhewe ya oleh. Iki nomor 1, nomor 2 oleh iki, Mas. Oleh tempat tidur. Jenenge paket kamar oleh set tempat tidur iki bahane ya wis full pair, jan empuk tenan kae. Jos ki. Jos jis. Pilih warna rupa ireng kabeh iso. Oh, nek kasure njaluk warna liya ya iso. Iso. Iya. Iki regane 4 juta, wis gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Jogja. Dan aku bayare ya COD, Mas. Oh iya. Lha iki cara request umpama request motif liya piye? Oh, nomor request gawe bio profil enek WA-ne to, Mas. Kok tulungne terhubung karo aku. Oh ngono. Oke. Paket kamar 4 juta oleh loro.